Kalau mau kita sadar mengrawi silaturahmi wonten dalemipun Ibu Meswati. Maka malah ada kalian Pak Winarto kanti Rahayu Widodo dan Cah wonten-wonten arah sudah menopos menopos nikmat aku menikmat sarang-sarang kita ikhlorakan kanti wawasan handalah. Assalamualaikum salam kasih kunjung dematang kunjungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring suri tauladan uswatun hasanah margi gesang ingkang sae lan mugi-mugi ing yaumil kiamat mangke kita pitantuk syafaatipun Allahumma amin. Para tamu undangan sedaya ingkang kula hormati nyuwun pangapunten kula gempil kamardhakan panjenengan sami amargi kula minangka pranataning acara zikir fitah wonten dalu punika sekaligus sesulit saking ingkang kagungan dalem ananging sadèrèngipun kula matur sepindah sumangga nikmat menika tidak malih nikmat saking Allah menika sareng-sareng kita syukuri kanthi wasan handalah. Dene wasan kanthi panjenenganipun Ibu Meswati makempalan hajat kalian Pak Winarto pilih rawuhaken undangi panjenengan sedaya. Ispindah dipun suwuni ikhlasi buat penggalih ikhlasi buat manah derek jedongak kanti wasilah kalimah toyibah dikir pindah wonten ing dalu punika ingkang fadilah ipun dipun tujuakan dumateng panjenenganipun almarhumah Mbah Sumirah binti Latimin lan kirim wasilah Fadhilah Fatihah dumateng Halilhubun Ibu Meswati. Insyaallah zikir kalimat thayyibah dari zikir bidak selalu punika ingkang badhe dipun pimpin saat nggih panjenenganipun Romo Yai Imam Azhari saking baca salah sinipun kalo minongko sesulipun saking keluarga Ibu Meswati aturaken agunging panuwun atas keikhlasan panjenengan ngrawuhi punapa ingkang dados pundanganipun dan mugi-mugi kanthi sifat-sifat panjenengan maos zikir kalimat thayyibah tidak wonten ing dalu punika menapa ingkang dados hajatipun Ibu Meswati dinten doa dumateng almarhumah Ibu Sumirah enjenipun sowan Allah Subhanahu wa taala dipun tampi sedaya amalipun lan dipun sepunten sedaya kalepatanipun. Ingkang salajengipun nyuwun agunging panuwun ugi dumateng para tanggi tepalih ingkang sampun paling pambiyantu lantaripun acara wonten ing dalu punika sekaligus agunging panuwun dumateng Kakang Sinoman ingkang sampun paling pambiyantu ugi mempersiapaken papan palenggahan ngantos sae sehingga acara wonten ing dalu punika berjalan kanthi sae. Ingkang salajengipun panjenenganipun keluarga Ibu Meswati mboten saged piwales dumateng pengorbananipun panjenengan sedanten namung saged bantu babaras doa. Mugi-mugi rawuh panjenengan wonten dalem mriki dipun catet dening Allah
dipun halus kata soal amal saya dan insyaallah kita terpewas tentang mati kita. Allahumma amin. Para jamaah zikir kita tentang kalau hormati memilih mangke paripurno angin pun sarang-sarang kita mau doa lewat kalimat thayyibah itu tidak sampun purno. Memilih panjenengan ngersakaken kundur, sugeng tindak mugi-mugi tindak panjenengan saking dalam riki dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah manggyu rahayu kalis ing sabikara. Amin. Para jamaah zikir kita yang hormati wekdal sauntawis malu sumangga enggal-enggal kita wiwiti nantinipun maos doa sareng-sareng. Monggo sareng-sareng kita buka kanthi waosan basmalah. Matur suwun mugi-mugi kanthi waosan basmalah perwau nambahi lancarnipun acara kita betungan lewat waosan zikir kita wonten ing dalu punika. Wekdal sakmenipun dumateng panjenenganipun Kyai Imam Asy'ari kapurih mimpin doa sekaligus mengke nyuwun barokah doanipun sepindah saking panjenenganipun Kyai Imam Asy'ari ingkang kokole saking panjenenganipun Kyai Sarmin ingkang kokotiko panjenenganipun Kyai Wardi. Makaten saking Allah wekdal sak cekapipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Kyai Imam Asy'ari wekdal kawula aturaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin muhtaramin, para hadirin ulama, para bapak sedalu dan hormati. Sepuluh aku hormati para hadirin sekalian kemauan dengan Tuhan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala wa rahmatullah memiliki kolom matur sekebut sebagai kebimah tentang awal yang mereka lagi taksir suasana dari raya Idul Fitri Bintang Berapi atau akan menengah Idul Marfarizi Numpang Agudan Sudara Karabatan Layar Batas Numpang Berenang Sami. Mungkin-mungkin kita dari Dalu Meneko dari Bintang Berapi dipertampil nama-nama kita agar kita lantai untuk mulai kemabar dan waktu itu dan diapin mereka kita dipertari fitrah fitrah itu bersih untuk mengabungkan seluruh kerapatan dan bisa kita pada Allah SWT. Para bapak penanda sami dan berhormati enggak bisa sinipun kalau nguan catatan ipun biasanya pun mulai kepada ini tulisan ikan tipe bidari dan berhati-hati dan istirahat dengan Allah. Tapi kali
Nuwun ngantosipun para hadirin para undangan sedaya. Niki kula wau dipun paringi pendidikan ngatur kula dengan Bapak Sarinah. Hampir sekitar 900 berarti nanti hanya berpikir yang bersenggal kapan itu 900 untuk penantas itu jadi inflasi pun penggali berarti yang seperti kalau lantas tulisan itu sama punten ya, ketika ini pun sama dipun tanyakan pada dengan Thank you.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Innama yuridu
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Allah, la ilaha illallah.
Ilallah la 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 il
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
Paling lelah terus kemasan, poro tamu undangan sekolah, lakuknya bersulit
Pak jenengan pun Bapak tanggung jawab sebagai Bapak kita mampu dipulihkan dan dipulihkan. Maka istirahat kalau serahkan jumateng datang kulo sinoman matur. Thank you.
Thank you.
Thank you.
monggo kita laksanakan acara salajengipun. Acara salajengipun menika pangutuk menanging sadèrèngipun kula tutup sedah melih kula minangka sedherekipun saking panjenenganipun Ibu Miswati sedah aturaken agunging panuwun atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun ngepasaken wekdal ngepasaken dalu-dalu setuna lan bukti sak panjenenganipun panjenengan lenggah wonten mriki tetunipun kathah kekiranganipun pramila lumantar kula nyuwun agunging pangapunten ingkang saestunipun badhe kula pribadi mbilih wonten kentunipun amin kula matur semanten ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah. Semoga acara dalu punika sareng-sareng kita hadiri kanthi wonten hambala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Maturun Pak Man. Agus, maturun. Maturun. Mas maturun. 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 Ya. Maturun. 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 Oke, matur nuwun. Awit, matur nuwun. Matur nuwun.